Lones teko. Ya kene-kene. Piye yu laris telone? Ya alhamdulillah toh, ngene iki. Aku meh takon. Iya. Kok iso dadi dodolan telung ini piye? Jadi ini ceritanya, aku ini lagi mancing karo Diko. Aku curhat masalah aku angel golek gawean. Nyesel tenan aku, Bro. Dadi pecandu narkoba. Kapok tenan. Awakku rusak, masa depan kurang jelas. Aku merasa uripku kurang 100% kontak lantung ning omah. Terus Diko ngejak aku ning omahe kenalane ning desa Candisari. Jenenge Mas Imi. Aku langsung mangkat rono. Sebulan nih, Mas Imin kuwi petani telo, lan lagi butuh tenaga gawe bantu ngolah produksi telone. Kuwi telo madu kuwi hasil kearifan lokal masyarakat kono. Lan masyarakat kono kuwi urip 100% saka kearifan lokal kuwi. Terus Ziko ngomong karo Mas Imin, nek umpomo aku kerja ning kono piye. Tapi Ziko ngomong karo Mas Imin, nek aku pernah duwe kasus dadi pecandu narkoba. Lah, terus piye kuwi? Alhamdulillah, Mas Imin gelem nampa aku. Sing penting aku wis tobat lan ora baleni meneh. Aku dikei kesempatan gawe benerke uripku. Asalkan tesih kurun bertobat, tesih kurun niat pengen berbuat baik, insyaallah nggih tesah tesih disukani kesempatan. Iya Mas, matur suwun sangat. Wah, ya alhamdulillah, iki dadi rezekimu oleh gawean. Iya, mulakno kanca-kanca pemuda juga ngerti. Ben ora kaya aku kecemplung lan kena dampak elek saka narkoba. Nah, bener kuwi. Walah ya wis yo, iki duit telone. Oh iya, ya wis yo, iki telone tak lanjut. Oh, siap. Wis tak rene meneh. Oke. Okay.